ana umur mula rencana ngesuk cita-cita nerep duet karo moro sepuhku jadi ke Haji Usman Ridho ngasto wayang aku tak nyinden bojoku sing ngendangi salam ala nabi muhammad assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buah plewah pelem kueni maring sawah sangu serabi sungguh cerah suasana hari ini sebab aku wis payu rabi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sing sami semangat jawab uluk salam kula kula dongake mangke dugi dalem entuk duit wolung juta Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ilah hadaratin Nabiil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa duriyatihi khususan ila arwahi jami'il ahli kubur minal anbiya iwal mursalin wa khususan ila almarhum mas arif Solistiono bin haji munifudin mudah-mudahan wonten alam barzai pun tang sahdi paringi padang jembar kubure dikampilakan hisabe dipanggilakan wonten pun Allah sayulillahi lahumul fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا dhalin rabbih firli wali wali tayya wali mu'minina amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah alhamdulillah alladhi khalaqul mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa ashadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu la Nabiyya ba'dah Allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabag nasiril haqi bil haq wal hati ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa mikdarihi adim adhim amma ba'd Hadiratal muhtaramin wal mukaramin para alim para ulama para saktit wal ustaz kantan saha kula hormati nun ingkang tansah kawula mulya aten wadil a khusdumaten akhin panjenenganipun simbah kiai Muhammad Amin ingkang tansah hormati nun ingkang kawula cadhong barokah tu Wabil akhos dumateng akhi panjenenganipun kirom popo kiai solihin ingkang tansah kula hormati nuninje ingkang tansah kula ta Wabil akhos dumateng akhi panjenenganipun kirom ramo ke haji mulyono Selaku ketua cabang ibhi kecamatan jambu Engkang tansah kula hormati nuninje Engkang tansah kula ta Wabil akhos dumateng akhi nal Dewan Rohis Suryah Kecamatan Jambu mangsdaya Rama Yai ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngirangi rosta takdim kawula ingkang kula pundi ingkang klotho atinun injih ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun Wabill Akhos pertemuan komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Semarang Wabil Ahos dematang Panjerni pun Popo Suyadi ST selaku anggota DPRD Kabupaten Semarang hingga tansah kula hormati dan jengka tansah kula muliakan Wabil Ahos dematang Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Jambu Wabil Ahos dematang Panjerni pun Bapak Camat atau yang mewakili beserta Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Jambu Bapak Kapolsek atau yang mewakili Bapak Dan Ramil atau yang mewakili beserta anggota dari sektor dan dari Koramil Kecamatan Jambu ingkang kula hormati. Wabil alakhus shomatang sedaya para pengembang-pengabating projo para punggawa-punggawan ing projo, aparatur pemerintah Desa Kebon Dalem, wabil alakhus shomatang panjenenganipun Bapak Nur Khalif selaku Kepala Desa Desa Kebon Dalem, ...beserta Ketua Tim Penggerak PKK saha sedaya pun... Bapak Sedes, Bapak Kartus, Bapak Ketua LMDP, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten kebon dalam mugi mugi perkait pun pangkat datos akan maslahat lan manfaat Allahumma wabil akos kematang bapak ibu kepala desa se bapak ibu kepala desa se kecamatan jambu ingkandere khawbir satu kehormatan kagem kami keluarga besar soibul bait atas rawuhipun Bapak Ibu Kepala Desa sekecamatan Kecamatan Jambu, Bapak Ibu Kadus se Kebon Dalem ingkang tansah kula hormati njenjih ingkang tansah kabula mulyaaken. wabil khus dumatang sohibul bait sing arep bayari aku. Panjenenganipun Simbah Haji Munifudin saha Mbah Hajah Markiyatun sakeluargi sak putra wayah. Muga-muga panjenenganipun Simbah Haji Munifudin bahaca markiyatun sakduriya putra wayah tansah kaparingan sehat panjang yuswa yusa ing kanfaat ingkang barokah pun putra-putri salih salihah dipun paringi rezeki ingkang barokah sumrambah dumateng kitas doya para jamaah Allahumma Wabil Akos dewatan kan vidya surya nang dotulung ulama ranting kebon dalem Pimpinan muslimat nang dotulung ulama Pimpinan fatayat nang ulama Keluarga besar gerakan pemuda ansor Rencang-rencang banser ingkang kula muliakan Rencang karfa karda fatayat ingkang kula bangga akan Keluarga besar ibnu IPPNU Porosinom uki karang taruna Ikata remaja remaci masjid musola Banten in telatah kebon dalem Uki mbetan supit jamah kosidah Saking salah tiga ingkang tansah Kula remati kan tansah kula muliakan wabil ahos dumatang para tamu undangan ingkang duduk lemprakan tengah anda pewit kopi-kopian ingkang lungguh boten keduman panggonan senajan ora kedumen senek jajan mudah-mudahan keduman kerohmatan keduman kaberkahan keduman pitulungan Bebasan saya bakalan doyan malampir orang mampir nyiplat klet gerandong orang condong panas pati ilu ilu orang melu semingkir kabeh rawe rawe rantas malang malang putung make pengajani tuntas bojo jaluk diambung sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah jenganti kebon dalem kecamatan jambu para bapak haji puhajah hajah para calon haji para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal wa muslimat rahimakumullah sallu ala nabi muhammad Tenggene kitab Tanwirul Ulu Dipun jelasakan pilih ternyata Almarhum Almarhumah Teng alam barzah nikut tiap dinten berdoa Mayit antukin teng kuburan Cari kitab Tanwirul Ulu Allahumma al ahli min ahlil ibadah Ya Allah dadosaken anak keturunane kula wong-wong sing padha ahli ibadah. Kok ora ana no sing amin. amin? Terlambat. Niki kaya kayane panjenengan rawuh tungplek-plek wonten dalemipun Rama Haji Anifuddin. Karena sing arep ngampleti malah kelaleh. Rawuh wonten hajatipun Mbah Haji Munifuddin Ibu Hajah Mugiatun. Kaya kayane mboten namung badhe acara haul tapi niki sekaligus penasaran karo penganten anyar. Leres. Betul niku. Pantesan mangkene iki kula nanjak teng mriki ana ibu-ibu jilbabe coklat tak titeni. Jiwite banter banget Bu ya Allah. Saestu pantes. <laughs> Saestu lek jiwit niki kare muntir Bu ya Allah. Pas nanjak teng panggung mriki ibu-ibu bisik-bisik kados niki. Oh, pantesan mumpuni mlakune mandan beda. bahaca markiatun ternyata mumpuni niki tek dadi penganten sampai mlaku mau dititeni tapi keluarga besar Bahaji Haji Munifudin ngontenaken pengajian niki saestu nanggap mumpuni jenengan rawuh wonten mriki disuwun ikhlase ken sami ikh ken sami ikh Soale si, tesih tanggene kitab Tanwirul Qulub, ternyata biyen di riwayatake niku onten tiang fasik. Fasik niku ya ktp Islam tapi salate kadang-kadang. Onten tiang kebon dalem mriki ngaten. Kok ktp Islam tapi salate kadang-kadang. Sebut saja ning kene ya ah tak banser. sing awake kebak tato mangke niki modarek pengajian alhamdulillah ampun taubat moga-moga istiqomah nderekaken nahdlatul ulama allahumma sebut saja bansernya namanya Sarmin Sarminto Sarmento <tik> Kok lho ya tepat niki Panggilannya Sarmin, nama lengkapnya Sarminto. Ngapun tanpa Sarminto. Kulo nyambut ngampil asmane sekedar. Boten nopo soale senajan roto pait teng awal, tapi insya penak mengkoning akhir. Saestu niki Pak Sarminto. Pak Sarminto Niki ternyata Niki ngeriwayat riwayat ke gambaran KTP ne Islam tapi sholat kadang Yo pengajian tapi kadang yo dadi gento masang togel barang <playing> Betul iku Ya Allah ya Allah Lah kok malah ngaji kita dadi cerita aib Niki insya Allah dados Muga-muga paringi hidayah Pak Sarminto Tapi ternyata satu ketika Pak Sarminto meninggal dunia Sedo wafat ternyata bareng sedo ya Allah Sedo yuk nyolati karo Pak Sarminto Pak Lurah nge nyolati, Pak DPR nyolati, rencang-rencang banser do nyolati dan ternyata enjing disolati, wayah dalu ternyata komandan banser diimpeni Pak Sarminto kaya kayane utange dereng disarutangi Ternyata Pak Sarminto niku teng jero impene Pak Komandan Banser wajahnya niku berseri-seri ora peteng dedet kados niki niki. Bareng seto eh cerah, wajahe cer cerah sampai Pak Komandan Banser niku tergumun-gumun. Lalu bertanya sama Pak Sarminto, "Kang Sarminto, aku ki gumun karo sampean?" Koe sombareng sampean mati kok malah tambah ganteng. Aku yo ngerti jeroane sampean to. Solate yo kadang-kadang kok bareng tak delok sampean mati kok malah kubure dadi suwarga. Gusti Allah ndatosaken suwargane njenengan iki kuburane kaya hotel bintang 5, panganane cuma wis enak-enak luar biasa. Padahal njenengan biyen solate kadang-kadang Dino-dino yo masang slot karo togel bareng. Kok bareng mati kok malah kuburane penak. Ngamale jenengan napa, Pak Sarminto? Aku dikeingerti ngerti ben sesuk aku matine kaya santaian. Ternyata Pak Sarminto terus jawab, "Walah, Pak Komandan Banser. jangankan sampean, wong aku karo awaku dhewe ya sampe terherman-herman." Bisane Terherman-herman. Lho, ngapunten Pak Komandan Banser. Aku yo karo awakku dhewek sampe gumun. Salatku kadang-kadang subuh sering kawanan. Bareng mati aku digaweke suwarga ning kuburku jebule dudu merko ngamale kula, tapi wau enjing pas dados mayit Ono sing nyolati kula ikhlas banget nyolati Goro-goro wong kuwi mau lek nyolati kula ikhlas, malah kulo teng kuburan digaweke swarga karo pangeran. Ya Allah, sing nyolatin jenengan kanti ikhlas sapa? Nopo pakai Muhammad Amin? Ora. Ke Muhammad Amin nyolati aku malah ngarep-arep sego berkate. Goyonan yai nun Niki namung mawon. Lho, iku Pakai Muhammad Amin lek nyolat iso paling ajeng loh. Lah jur sapa sing nyolat jenengan kanthi ikhlas kok iso ndadekke jenengan swarga? Napa Pak Lurah nurholik? Khalik? Ora. Lurah nurholik, Lurah Kebon Dalem nyolatke aku malah nganteni-nganteni bekasé bojoku. lanjur sapa sinyolaten jenang kanthi ikhlas kok iso dadekke kubrane jenang suwarga sing kula paling ikhlas mboten soto paling ngarep malah soko paling ujung wingking teng pacokan masjid ciri-cirine sarunge ngepir nglinting mentul-mentul kaya sok bakar motor peci sekarateng sampe niing bajune koko putih tapi impun lusuh Sinten asmane Mas Sarminto nembe dijawab karo Mas Sarminto ya malah Pak Komandan panser gugu pentangi Diguga bojone akhir rasane getun banget wong kentun ducap asmane kok malah gugu pentangi sing akhir sewengi deg piambae mboten saged sare nganti dua malam nyuwun ngamaliyah kali Pak Yai Muhammad Amin supados piye carane Pak Sarminto rawuh malih teng impene Pak komandan panser jebule tetep ora iso rawuh niku Pak Sarminto teng impene akhire mertakonan teng res area bendono takoni ning kono karo bakul dawet Ora ngerti sing sarunge mentul-mentul ki sapa. Takonan malih tanggene daerah kecamatan Kantor jambu karo Busekcam, ya ora ngerti sinten sing, sing sarunge mentul-mentul ngepir. Sing akhirnya bareng wis ternyata rawuh dugi tanggene kopo dalem, ternyata malah tanggene desa jeng jeng nganti sing sarunge ngepir mentul-mentul anu bakul kopi. dina-dina mung adol albukat karo ngedri duren jebule ternyata nek salat jamaah pernah ketinggalan plus menawi nyolati jenazah mesti pian mbak ini rawuh gasik senajan boten ateh kebagian teng paling ajeng kanane wong ora duwe ibu sarung mau ngepireng linting mentul-mentul kadang-kadang disepelek ning warga masyarakat tapi ternyata saben nyolati jenazah temen cep ana ing sak ati aku nyolati jenazah mergo fardhu kifayah karena sesuk aku pun arep dadi mayit aku nyolati kanthi ikhlas ora ngarep-arep opo-opo mung aku gugurke kewajibanku dadi muslim tapi paling ikhlas Makalik baringi berkah mboten namung karo wong sing ikhlas kuwi mau ternyataan berkah karo mayit sing disolati sepenting niku ikhlas Ula kula sumep jenengane ku yo hebat-hebat isa lungguh ning dalan miring ko yarang gulundung sampai ya. Kepanasan ya meneng raket cuman senik meneng baik Insya Allah ikhlasi wargan jambu, Badendong akan kalian panjirani pun almarhum, Mas Arif Zulistiono, ingkang alhamdulillah dintan menikoti pun, Kholi engkang kaping kali, Fa Insyaallah Allah ambarkai, Kali almarhum wonten ing alam barzah, Diparingi padang jembar kubure Tidak melakan Amin Allahumma, Lanek kepanasan kados senekin, Batan keduman senek jajan, Jujur maun klon batan tegok, merga kula mboten tek golek ngacir suwe-suwe sing suwe sing dangu melu mbayari apa ora ora mbayari kok iku campur mudah-mudahan saengre wangi masak subhanallah matur mbah nuwun sangat. dereng kula cicipi Bu saestu nembe grok kula lenggah panjenengan pun Mbah Margiatu niku pun nangis kali kula. Ya Allah, ngapunten. Niki piyayine. Ya Allah, ngapunten. Kan pun rada sepung 60 pun Julius wane. Kula nggih boten ya Lho <laughs> Ini lagi cerita sedih mbok, yaun jenengan keempati <laughs> meluk, merebelahkan luk nopo pietok malang guyun jenengan. Mbak Margiatun kepanggi kaya kepanggi pacar. Yaun, tiga tahun ke pengker, kuloniku gadah omong kali anakku -e lelaneng. Anakku lanang sing barep ke umure patang puluh tahun. Aku takon karo anakku lanang ning lagi Korea. Anakku lanang kene ning jengane ke akeh perawan Sesuk nek sampean bali saka Korea. Aku jaluk sesuk nek sampean payo rabe tak tanggapna mumpuni. Lah wong Mas Arif niku almarhum teng Korea ampun sadang-dangune terus tanglet, Bu. Mumpuni niku sinten? Walaah. Ora gaul banget. Mumpuni niku cah cilat-cilirene Ciri cilik ireng merongos. Mung saiki ora pati merongos wis payu rabi. Kenapa wis ora merongos anu dina-dina wis sadus kramas. Mula aku arep ngomong karo sampean. Aku iki duwe nazar. Sampean kelek lek dadi anak wis luar biasa Tenang karo wong tuwa. Sak lawas-lawas lek kerja nyambut gawe ora ketang sitik wis ngrewangi wong tuwa, wis cukup. Aku ora ngarep-arep bandamu. Aku ora ngarep-arep duitmu bali saka Korea. Aku kari ngarep-arep, duwe putuh, saka anakmu kabeh kuwi mau. Merane ndang bali re farif ya. Apa ni ning Korea prawane ayu-ayu. Dene kok ora golek jenganti. <tik> Ternyata niki salah satu nadaripun panjiranipun Ibu Aceh Markiatun. Sing jenenge nadar niku boten sembarangan. sampai-sampai ontan pangandikan al mahrumu man khurimal wasiata sing kagungan wasiat lan sing jalanaken wasiat dua-duanya kaparingan rohmat welas asih Gusti lah namanya wasiat niku kok nung sing kagungan omong sing kagungan pangandikan sing kagungan nadar empun sedo kok dereng dilampai maka putra putri ingkang derek melampaui wasiat menikau ngepi kantuk kerohmatan saking ngarsane gusti Allah mergo termasuk utang pramilo dipun wastani nadar niku alwadud janji adalah hutang Yang namanya utang niku kudu disarutani apa meleki nadar niku saksine gusti Allah dan nadar niku salah satu syaratnya adalah satu keinginan hajat ingkang ketika dipun lampai harus membawa kemanfaatan, kesaenan, lan kemaslahatan. Dados nek <tuk> nadar kok dilakoni kok malah gawa maksiat, gawa maborot. apa meneh gawa dosa, niku namanya bukan nadar. Kejadian tonggo kula Mbah Haji Munifudin, putrane kawit alit mriyangen mawon. Akhirnya wong tuane bengkeresen wis berobat ing pundi gak mantun-mantun. Kok bapak ngucap ngeten, oh bocah tambak-tambakno ra mari-mari. Sesuk lebar sunat kok sunate mantun yo mriange mantun tak tanggap no mesin senso We. Ibu tau mesin senso enggak? Mesin graji kayu. Cara mriki apa? Senso. Senso. Tak tanggapke mesin senso. Ora bareng putrane sunatan jebule Allah ngridoni sunate mantun kok mriange direk mantun sing akhir ketika badai nangkep mesin senso tanggane podong nglaru kan, kang koyo tanggapan liyane temen kok hajatan anggap mesin senso akhirnya niate diwurungaken barang niate diwurungaken bocah mriang men kalau meriangi roh donemen langsung ngedrop di konyang rumah sakit ibu e ditinggal ke anak teng IGD bapak e kondur teng gini dalem terus pamit teng gini balai desa damel surat pernyataan langsung tenanan hajatane nanggap mesin senso disepeker sedina mubud ini ku ceritanya itu tong desa namanya Jeparawetan kecamatan Dinangun kabupaten Cilacap tonggo kecamatanen ngenan kula rada rame niku lho nanggap mesin-mesin suko di speaker sedina mubut lagi enggak di speaker mun patut lho niku di speaker sedina mubut Akhirnya sing kagungan hajat ngucap lho jarene Nagar niku alwadudainun janji niku utang sak rutangi kok malah padha protes niki lah pentinge supados pirsa agama pentinge kencami nderek nga ngaos krumantuk kiai ra ulang-ulang <tik> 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 ulang-ulang kula panjenengan sedaya ben pirsa bab syariat agama kencami nderek nga ngaji I sing tuwa jaba so karo sing enom kudune sinama basa so karo sing sepuh sebab ngawas so karo ngaji niku sa sae <tipik> ning arep dhewe <tipik> banter salah manawi kok nadar gak ucap boten sae, mo kedah dibayar denda na pembayar denda bayar kafarot Antuk ke Faroti saged maringi sodatan kali anak yatim fakir miskin utawi dofa atau saged dibayar dedane kanting nglakoni pos Nninglek posok kudu yakin 100%. boten pareng niate setengah setengah kaya ya Allah nek anake kula bali saka Korea kula badhe nglampahi poso pitung dinten berarti pitung dinten niku kedah nglampahi poso tenan saged diseppasi selang-seling saged pitung dinten langsungan ning pitung dinten niku ya kudu pitung dinten boten pareng miate setengah setengah ya Allah nek anake kuwi ranking siji teng sekolah lho badhe poso 10 dina tapi nek kuat sih wis nganggo tapi no siye niku sing boten meyakinkan mulokuduniate yakin kagombayar dendane supaya ucapan sing boten sai meneka wow sage dipun bayar kani aliah ingkang saya guguraken ingkang kagungan nadar prame ternyata panjenani pun Ibu acah markiatul gendndikan kali garwo Alhamdulillah nadarnya saat meneka terlaksana. senajan tiantunipun ingkang dipun nadari menika almarhum Mas Arif Solistiono sampun mantuk teng alam barzah maka sedekahipun bah hajah margiyatun dinten menika malik dados syafaat dados pitulungan baik kangge almarhum napa dene ingkang kagungan nazar amin allahumma amin belajar saking baca margiyatun ternyata ngendikan niku Tarwane iman halo halo tuki wingking mereka assalamualaikum subhanallah ngisor kopi Meriko halo lek ngaji persis kayak lagi piknik tamasya nih kingge ya Allah mau kali tidak kopine kopi ini mbak koyo luwak koyo luwak Look, good Kula nggih mboten pirsa niki badhe ken dhar napa wong wonten kopi Tapi niki sanis kopi niki baca margiyatun. Sanes oh kagungan ibu kaci tetangga mboten napa-napa. Jenengan longgo temreka lemprakan mboten masalah, sing penting aja ngerusak tanduran. Ngoten nggih Pak nggih. Subhanallah. Jebule ning selempetan yo ana barang. Assalamualaikum. Nekule ngaji teng pekarangan sampe jam pinten mangke. Jam gangsal. Jalem? Jam gangsal. Jam limu sore. Yeah. Ya, amu. Dalem mangke neki minggah jam kali. Mandapet jam gangsal. Berarti ngajini tigang jam. Jebule wong jengantikin geragas-geragas jebule. Lu ngaji kok telung jam. Untung-untung beriki ceramah telung jam. Untung. Kiai Nyong Mumpuni Ceramah sampai tiga jam Sholat asari setengah enam Subhanallah pinter lek masuli Kolo-kolo mau ngateniku kok Mudah-mudahan sampai pun acara Tidak ada halangan satu apa Tak sambut pemanfaat masalah barokah Minallahumma La ilaha illallah Almalikul hakul mubin Muhammadur rasulullah sati kula amin lagu-lagu zaman bin malah menyentuh banget to Bu sareng nggih la ilaha illallah almalikul aku muhib muhammadur rasulullah sati kelak dilang sarang sarang la ilaha illallah almalikul aku muhib muhammadur rasulullah sati boten sabla mriko kalinglingan anu kopi nggih Bu nggih pangapunten ingkang kata dalem ngwakili saking Mbah Acam Munifudin niki pacam markiyaton saestunipun sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung mboten taru-tarupan iki lho Bu insyaallah niki pawang mudane niku wis mantep Nita, ternyata Mbah Haji Munifudin kala tang letaken pun mbalangaken sempak teng payon mriko Sajane udan ora udan, ora ana urusane karo sentake kaci mone putih. Udan ora udan kabeh nikmat saking ngarsane Gusti. Niki sampe jam kang sal sonten nggih Bu nggih. Ibuke kuat. Telung cemp kuat. Bapak e sanggup. Oh bapak e sanggup ibune kuat aku ra melu-melu. mudah-mudahan sampai puna coro mboten-monten alangan satu pun menapa seperti biasa wisang geni saking salah tiga Alhamdulillah sudah berapa kali ketemu? 5 kali oh boleh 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 Masya Allah karena semangat saya syawir dulu Sami-sami kenapa sing nampak ini kok vokal lise? soalnya vokal lise ini kuyo modale ake toh bu baju ini mau ini kosmetere sewu idepe separo ke rong lima lah enggak modal lo ya mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabah tambah mahabah tambah syafaat, amin Allahumma lanjut terus ternyata yang hidup berdoa yang sudah mati tetap berdoa apa bedanya kalau orang yang masih hidup ketika berdoa ada kesempatan diijabah tang Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti. Tapi orang yang sudah meninggal dunia tengalam alam kubure tetap berdoa. Doanya ada kesempatan diijabah tang Gusti Allah nanging setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti. Niki konsepnya kanjeng Nabi sebab kanjeng Nabi ngendika akan ida matap mu atama ing koto a amaluhu ilamin salasin sota kotim cariatin awal minyung tafa upi awalatin solihin ya daulah ternyata tiang menawi sampun seto putus sedang tengah kecuali tiga perkawis sepindah sota koh cariah kaping kali pun awa ilmin yung utawi ilmu sing manfaat dan yang ketiga sedang diusahakan oleh kita semua kepingin dueni waladun solihun lare lare ingkang solih solihah amin tak tanglet karo sing tengah bin boten ngantuk assalamualaikum halo masih sadar alhamdulillah keduman senek boten Mula mangkate sing gasik. Kula badhe tanglet mriki kebon dalem wonten jamaah muslimat wonten. Jamaah fatayat wonten. Jamaah tahlilan wonten. Jamaah grup yasinan wonten. Mugi-mugi istiqomah. Maaf ngapunten. Tenggene kitab I'anatut Thalibin dijelasaken sapa wonge menangi wong lagi sakaratul maut maka bacakanlah surat Yasin. Surat nopo? Yasin. Jare kitab Iana, wong lagi sakaratul maut diwasakan surat Yasin, maka setiap satu hurufnya surat Yasin akan mendatangkan sepuluh malaikat. Sepuluh malaikat niki tugase dados benteng utawi tameng tenggene talingan sing lagi sakaratul maut ben di digodha setan. Sebab ternyata menawi tiang kok lagi sakaratul maut Menikok kerawan dua makhluk Makhluk yang pertama namanya malaikat amal Sholat kita, puasa kita, haji kita, zakat kita Tumindak saya nekulon jenengan Akan malik sesuk ketika kita lagi sakaratul maut Jadi malaikat Namanya malaikat amal Tapi ontan makhluk muncul setunggal malik Namanya setan Setan niku se oh, rawuh tenggene ora rawuh gayane kok setan kok <laughs> Kebablasan Lagi aku belajar dadi basane piyai jambu mriki ta wong Cilacap, basane kasar. Dados kok lagi belajar dadi mantun ing temanggung. Sing basa alus malah kebablasan setan kok rawuh. <laughs> setan kita kok ketika wong ana lagi sakaratul maut dan setan iku sengaja merongrong telingane wong sing lagi sakaratul maut supaya tidak ngucap asmane Gusti Allah niku lagi napa nek wonten tiyang sakaratul maut cari kitab i'anah niku kan diwasakan surat yasin karena setiap satu hurufnya surat yasin mendatangkan 10 malaikat padahal surat yasin niku sekitar 3000 huruf maka sing rawuh niku berpuluh-puluh ribu malaikat dados tameng tenggene wong sing lagi sakaratul maut. Tapi maaf, kula tanglet niki ana grup yasinan apa no mboten? Saling ngapunten ingkang kathah. Jamaah sanes iki padha salah kaprah. Dumeh iso maringi wedang karo grup yasinan, ahli warise malah ora maca yasin. Dume wis ngundang grup yasinan. sering kejadian kados niku onten tiang mereka ngatus niku onten mangkat konge lambine warna nopo ko batik batik kyo jongarani mumpuni mantuk kiai ya melongarani aku barangan Ternyata akhirnya zaman saniki sing moco yasin grup yasinan tapi ahli waris seorang yasin malah sibuk damal sotori teng WhatsApp. Lagi yasinan nih guys. <laughs> Jebule bisa nera gelem moco yasin orang ngaji. Sing akhir orang iso moco huruf hijaiyah. Dume sani kono HP gampang disetelo HP sing moco yasin HP ne. Akhirnya bareng maring kuburan cari mangkat ziaroh, gawonih buku yasin. Tapi kan orang ngaji orang iso moco huruf hijaiyah. Ora isa maca tulisan Arabe sing akhire sing diwaca tulisan latine ning kuburan diwaca bismillahirrahmanirrahim ya asim. Sing tanggalan kubur nyengir-nyengir, engkasinan -nyengir. nganti letek. Mula kenging napa menawi wonten grup yasinan niku hanya sekedar penyemangat. sareng-sareng lek maca yasin teng daleme sing lagi acara haul. Kana haul niku sak temene adalah acara dimana keluarga ngumpulaken sanak family padha maca surat yasil, kirim tahlil, padha tawassul. Puniku jenenge acara haul. Tapi jaman saiki wong dosa lah kaprah, dikirane acara haul niku hanya duweke wong sugeh. Saale lagi rame nek kaul niku kok ora pengajian jare ora marem jarene nek kaula ora nyembelih sapi kurang menarik apa male acara kaula ora nanggap mumpuni jare ora mantep Padahal acara hauliku adalah ketika kulon jenengan ngumpulakan sanak family, podo moco surat yasin, kangge mengeti sing sami tengalam barza pun niku acara niku ngaten. Ino pokok mawi onten acara kaul nikilah Indonesia onten enak ulama saking percaya ne karo rohmate gusti. Saking percaya kali rahmati Gusti Allah sak derenge kula lanjut Pak operator sound system niki ekone ra dicalaken kemawon sekethik niki kersane kula lek matur saged mireng swarane kula piyambak saleh swarane kula niki dasare serak-serak berserakan nek kangge echo malah mboten patos jelas niki kersane singtang kopi-kopi mereka ngandhape wit rambutan duren duku masyaallah nandur nandure piyai mriki diberkai sing dados petani muga-muga rezekine amberkahe. Amin Allahumma Tesi tanggene kitab I'anatut Talibin bilih afdalul mukasabi az-zura'atu, sautama utawane pegawean adalah menjadi seorang petani. Mantap apa mantep? Keren apa keren? Niki tanggene I'anah niki dijelasaken. Pekerjaan yang paling utama: pertama, seorang petani; yang kedua, seorang buruh, ahli profesi utawi tukang; yang ketiga, seorang pedagang; dan yang keempat, terakhir, justru pejabat negara, abdi negara, pelayan masyarakat, nomor papat, petani nomor siji, camat, nomor papat, petani nomor siji. Tentara nomor papat Petani nomor siji Polisi nomor Aku direwangi Belek ngaji nganti jam 5 sore Ulang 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 <tik> Polisi nomor Petani nomor DPR nomor Petani nomor Lurah nomor Oh sekedap niki menawi rezeki gajine kok didahar piyambak. Niki wonten pembagian niki sekedap, lurah nomor petani nomor dadi petani mantep apa mantep? Keren apa keren? Tepuk tangan dulu dong buat petani. Sing keprok utange lunas kabeh. Pak lurah kebun dalem ingkang pundi, Subohana Allah menikopiantu nipun, Berarti niki lurah gaji rangkap-rangkap, Yo petani, ya lurah, yo kiai, Subohana Allah, Soal sarungan, Lo makin niki disalah alamat pak haji Munifudin, Meriksa pak lurah kebun dalem sarungan, Aku mbatin ke lurah apa pengantin sunat, Ngeten, wali aline sekeong keong Ah, menikah bu, ketua tim penggerak PKK siap ngapunten tenge bulurah. Dalam tak tanglet bapak, menikah sudah berapa periode? Dua, masya Allah dari uh, perut padaran sing gede. Iko kayane dua periode pun balik modal. Ah. Saya nggih Pak Lurah. Nembe kali ini mriksani Pak Lurah gandeng sampai pucet. Dalem. Siap Bu Lurah aman. hari ini saya nyekel mic. Kula sing menang waktu ageng ning panggung ya dadi mubaligh Bu. Nek lagi nang iser ya dadi bocah. Shallu ala Nabi Muhammad. kembali tekan apa lali Ui, ya, lurah nomor papat <laughs> Petani nomor Mantep apa mantep Keren apa keren Lo jonya pelek ke karo petani Cerita onton niki Bilih tiang sepuh pakan putrane teng pesantren Pak Yai dititipi di pasarai kali tiang sepuh Yai niki yogane kulo Kulo pakan teng pesantren meriki Monggo nek anake kula kok nakal slentik mawon kula ikhlas ditabuk kula nggih ikhlas sale menawi anake kula teng pesantren miki saged hormat kali Pak Yai berarti kula lek sukses nggone anak estu napa nggih Pak Yai nggih kula tampi iki pasrahane panjenengan putrane panjenengan sak bisa bisane ya ayo ngaji bareng karo aku dudu santri tapi ngerencangi kulong ngaji namun klo titip pesan nek panjenengan kepingin kagungan putra ingkang soleh sebab dititipakan tentang pesantren maka kulo titip pesan kali panjenengan tulung putra ne panjenengan nek tentang pesantren mereka dibiayani saking hasil tani ning kulo syawun, tani ne tani kelopok kelopok cara mereka napa? kerambil mbak Kambil. Kambi lopo krambil. Nggih. Nek putune jenengan dititipaken teng pesantrene kula, cita-citane kepingin dados tiang sing alim, maka tulung putra-putri panjenengane lek ngaos dibiyani saking hasil tani nanging tane krambil. Kok mawi krambil, Yai? Nggih. karena petani kraambil kue mau orang mawindadak disirami krambile orang namin dadak dibuk krambile orang mindadak dilemoni karo masyarakat kutawi karo sing duwe Insya losak hasil kabeh bersih nikulah kena bokula kepingin putra-putra panjang dititipakan tentang pesantren ini kulong nanging tiang sebuah dika dengan cara mados rizki kang bersih oke seni kodawu yai tenanan bareng duki dalam tiang sepue teng dalam niku sami nanduri wit kelopo nanduri kambil sak katah katah eh, bareng pun sami ageng ageng duur duur kambile Menikok kangen biayani putra putrine ingkang sami teng pondok pondok pesantren pun dibiayani sedanten saking hasil tani wayai putra putre kondur saking pesantren jurnda melepas santren piamba muncullah pondok pesantren tegal rejo magelang dibiayani saking hasil petani kerambil ojo sembarangan kalau petani rejek ini bersih sing penting ojo mindai patok etonggo pak pak sarminto Sarmin meneng. Salam ala Nabi Muhammad. Mula saking bersih rezeki, Allah Ya Rahman Al dori sampai menawi Idul Adha mesti titip pesan kali putra putrine. Do, anakku kape, sesok menawi kita Idul Adha. Ketika pada nyembelih hewan kurban, maka yo tuku sokor duit duit. Tdw, umpama kau wong suge, arap nitip Bondo utawi lembu mendo nyembleh teng mriki sak wetawis dipindah teng masjid lintune utawi teng desa lintune kula derek nderek bojone kula nderek Ahad liwonan yae kala wingi panjenenganipun Rama Yai Hanif Khodori niku ngendikaken ternyata panjenenganipun Allahyarham Khodori ngendikaken nek ketitipan sapi mendo ajeng badhe dipun Kurbanakan Teng Tegal Rejo, Saat watawis dipindah Teng Masjid Teng Deso Lintune. Aput-aput tang, Daging nopo pak, Omeniko giniate sae. Loh, kita neki kan gak ngerti, Kui mau lek tuku sapi, Wong suki hasilnya soko nopo. apa aku ndatak takon, Kui lek tuku sapi, Sampian kerja apa Kan yoram mungkin, Jajal saumpa mona'u, Diblaming kok ternyata lek tuku sab kan menang togel njur satine disembelih ning pesantrene dhewek kene njur disembelih daginge didahar karo anak-anak santri padahal wong tuane lek nitipake ning pesantren kene anak kon dadi bocah soleh salihah kok sampe ndahar barang kang haram utawi barang syhat ngapunten gede banget pertanggung jawabannya kita-kita amonga monggo Menawi badhe wong suki kok arep nyembelih hewan kurban teng mriki sakwatawis dipindah teng desa ingkang Lintu utawi masjid ingkang Lintu, kan amboten namung anake kula sing kudu mangan bersih, sak sa anak-anak santri go ku, ya ku kudu dadi wong sing alim sing bersih lek ndahar, bayangaken. Kelasé kiai Ngapun ngapunten basa kasare, lek ngendikan niku dipunpikir sangat saalus niku. Kangge napa kangge para santri. Berarti menawi kula jenengan tiang sepuh kepingin gadah putra-putri saleh salihah kan tiyang seperum min ingkang dipuntata. Kenapa? Soale ternyata ngendikane Kanjeng Nabi anu ngajine sampai jam 5 sore kan. Nggih. Wis serius niki. Apa malene alisku wis nyeleng kirut ngene ki. Serius banget iki. Saya ndak mau gara-gara kula pernah mlebet teng Indosiar, dados pernah terkenal opo mali wingi nembe barang gawe jenengan dokondangan online. Yeah. ngatur nuwun. Ampunten nggih, piyayi mriki warga kebon dalem palurahan boten kula ulemi. Sale model-model kadosi bibone iki nek teng hajatan kuwatir mbok ngentek-ngentekno atene iki. Koyonan <tuk> koyonan. <tuk> <tuk> Soleng ngapunten, kula hajat geden gedhen ngono kuwi kaya wingi ya Allah ora balik modal blas, Bu. Guyonan-guyonan. <silence> <silence> Ngenten men dititipi dawuh kali Yai, pilih menawi kagungan hajat, entah cilik entah gedhen, aja diniati golek bathi, tapi diniate ikramu dhaif. Napa niku ikramu dhaif? Mulyake tamu, mulyake Oke, nek diniati mulia kita insya Allah berkahi karu anak turunan kabe. Tapi kok niatin golek pati lebar barang gawe malah stres. Utangnya sak pirang-pirang rap balik modal, stres apa malah urung bulan madu. Waduh, kule nganti panas. Salam ala Nabi Muhammad. Tekan apa tadi lah, kailah tengkule panas tekan apa mikir lali aku kok bulan madu boten oh iya yeah. kanjen nabi ngendika akan dumateng sayyidina ali karamallahu wajah sapa wonge kebiasaan mangan bareng syubhat syubhat niku halal ora haram yo ora remang-remang what is remang-remang ora cetok Ora jelas, mboten cet. Mboten cet. Contone napa? Nemu pelem. Ketoke nemu pelem kuwi barang sepele, tapi ketika nemu pelem senajan tirsa niku Lurah Kebondalem ingkang asma Pak Kiai Nur Sampai dilus niku karo pun diberkai kan dados kiai kula mireng kabar ya Pak Kenur ni lurah sing soleh sampai-sampai tiap dinten sholat jamaah gak ketinggalan moco Al-Qur'an yo lancar sampai sholat jumat yo arang-arang <tik> <tik> lo kan seminggu sepisa <tik> sholat jumat ya arang-arang ini kita kan apa dati laliman ya. oh iya <tik> Namu Palem, peleme, Pak Lurah Nur Khalik. Senajan peleme Pak Lurah nurholik. kok jenengan nemu peleme boten ijin rumiyin kali Pak Lurah tekan dalem jur didahar niku samalahnya panjenengan dahar barang subhat. Halal ora, haram ora. Kan nemu, iya nemu. tapi nemu ini ku nek durung ikhlas sampai-sampai tesi tanggene keterangan fakih pilih nek nemu sesuatu halo halo, halo. serius banget kilek ngaji nganti barang iki barang nemu kok nemu barang berharga contohnya ten nemu dompet nemu dom nemu dompet maka kok jenengan pun mundut dompet, niki wajib untuk disiarkan dipun paringi pirsa teng masyarakat kalau zaman nekan jenabi lek maringi pirsa tenggene pekan pasar sebab apa lambe lambe ne wong pasar informasi nenekku langsung A1 Oke, cepet buanter lah zaman saniki kan buat namung teng peken medsos lebetakan tenggene grup whatsapp grup facebook utawi informasi teng akun media sosial lah makenek pun disiarakken dengan ciri-ciri niku dompet kok ternyata sampai satu tahun nggak ono sing pirsa pilih niku dompet sinten lan tidak ada yang ngaku kagungane sinten maka boleh niku isine dompet dibuka dibukalah jengggek kemaslahatan tapi ternyata walaupun lebih dari satu tahun kok nggakpun teningkang kadah sing kagungan menika jur nang letaken maka sing ngangge kangge kemaslahatan pun paringi pirsa jur dimusyawaraken tetep menika ingkang ngangge kemaslahatan mangsulaken bondo ingkang teng lebete dompet pramila menawi kok nemu dompet boten wonten wekdal kangge menginformasikan kok kagungane sinten contoh badhe tindak ngaos eteng mergi jenengan mriksani ana no dompet maka karena ndak ada waktu karena rada kesusur rada buru-buru maka jarene niku dompet menika lek disingkiraken ngagem samparan ngagem suku teng pinggire mergi kenapa kok mboten ngangge asto tangan soale walaupun namung pindahke mawon teng pinggire mergi tapi lek like pindah ngangge tangan sesuk ning akhirat niki astane panjenengan disune pertanggungjawaban Saleh asto niku indrane luwih kuat ketimbang samparan. Contoh bareng dipindah, aduh, iki dompet kok kandhel temen. Mesthi iki duweke pos kopi iki. Lah nek wis ngaten iki, berarti impun disune pertanggungjawaban karena sampun ngrasa mikir iku dompet isine kandhel, maka tanggene fikih menika dipun geser pindah ngagem suku samparan, kersane boten disune pertanggungjawaban teng akhirat. Kalu donga muga-muga sing nemu iku dompet adalah wong-wong sing amanah. Bayangkan. Nemu dompet ke no ono adabe no aturane. Lah kok sampe nemu pelem barang sepele kok didahar tanpa nyuwun sing kagungan. Gene iku nyuwun ikhlase kok dereng diijinaken pun darumiin. Niku diwastani mangan barang subhan. sedangkan kanji nabi ngendikakan dumateng sayyidina ali karena malah wajah sopa kebiasaan dahar barang gak cetok maka menjadikan hatinya gelap nek wis gelap susah menerima masukan luwih luwih kok mangan barang haram kanji nabi ngendikakan wong kebiasaan mangan barang haram maka menjadikan hatinya mati Nek wong kok atine mati sudah susah menerima hidayah saking arsane Gusti Allah. Boro-boro mlebu kuping tengen bablas kuping kiwa. Bablas kuwi mending pernah mlebu. Halo. Kok ha, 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 ha. serius banget aku lek ceramah, Bu. Mlebu kuping tangan bablas kuping kiwa. Bablas kuwi sira mending berarti pernah mlebu. Pernah mlebu. melebu, tapi nek wongis ati ne mati, ora mlebu kuping tangan bablas kuping kiwa nembe mlebu mental balik meneh soale ati ne mat ati ne, mat kebiasaan mangan barang har haram, sinten contoh para koruptor lo korupsi korongatus pitung ji, triliun lorongatus pitung pulu ji kok triliun Lagi duit 1 miliar mawon kita bakul kopi jarang meruh bentuk kek kaya ngopo. Gitu bu. Lah korupsi korong atus bidung Triliun. Bareng ditangke polisi mung cengar-cengir. Dibatotan kejaksaan aku malah ngasih sarang heo. iku sing dimaksud atine nemat. karena kebiasaan mangan barang haram na'udzubillahimin mula bersyukur senajan panjiran namung tiang tani nyatane piayi masyarakat yang gini kebun dalam kaji munifudin tindak haji diberkai lek golet ma'isah dados petani alhamdulillah putra jenengan podong ngaji sekolah dibiayani hasil tani muga-muga sing berkah Allahumma Soal piyai kebondalam ni ku percaya karo rohmate gusti Allah Wengi ni ki, mawon, teng Belanda Teng Belanda ni, kuono mantan perdana menteri namanya Dris Van AGT Umurnya 93 tahun Nanging penyakitan bersama istrinya, berobat tingpun dimon gak mantun-mantun Stres, akhirnya melakukan eutanasia niku ni eutanasia, suntik mati Bunuh diri tapi legal pakai undang-undang negara Belanda. Ternyata ada 10 negara Belanda, eh 10 negara Belanda. 10 negara maju yang membolehkan suntik mati. Di antaranya Belanda, Swiss, Texas, Selandia Baru. Selandia Baru, Niko, Saking, Jenganti, Lurus, Ngidul, Mawon. Dukiras area, Bablas, Tisingilen mangke teng surat belok kiri mandan manjak, sithik lan niku kuwi selandia baru beriku. kaya <tik> jenengan ngandel karo <tik> ternyata Belanda niku wingi sadere Ramadan geger soal mantan perdana menterinya bareng istrinya niku umurnya 93 tahun mung gara penyakitan kok kepingin bunuh diri Alasannya apa? Pertama, eutanasia suntik mati yang legal pakai undang-undang jarene menghormati hak asasi manusia. Yang kedua, ben repotik repoti keluarga. Dan yang ketiga, jare suntik mati yang pakai Undang-undang adalah mati bermartabat. Nek ngono kuwi prinsipe negara maju, berarti kalah karo kebon. Kenapa kalah karawang wong kebon dalam? atas putrane bakul kopi kok anake pitu dadi wong kabeh langko sing dadimpek <tik> loh anak pitu kok ip kabeh berarti kan yuk mangan kabeh di sekolah no kabeh kok ngaji kabeh berarti bakul kopi saking percayane karo Rohmate Gusti sing bunuh diri ngendikane Gusti Allah wong bunuh diri baik legal ataupun ilegal namanya Aisu. rahmatillah mutus rahmate Gusti ora percaya dina temen deneng cecak pirsa cecak cara cilacap cecek cara mriki cecak niku ra kiplek tau kiplek sayap Lho, iku basa Korea Selatan. Jenengan ba sing plesire kurang adoh. Ra <tik> <tik> ngerti basa Korea Selatane sewiwi, kuwi kiplik. Lek guyunge cek bang yakin sumpah. Tak kei ngerti. Bahasa ngapak adalah bahasa kawi. Bahasa kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. tadi jawane sampean karo jawane aku lebih Jawa jawane aku ketimbang jawane sampean <tik> <tik> soale sakderenge zaman kesultanan niku asli seluruh pulau jawa pulau jawa niku meliputi Jawa Timur, Jawa Tengah, Bangkalan, Madura, Meriko, sampai Serang, Banten, Jakarta, Jawa Barat pun lek ngendikan belakangnya pakai huruf A. Lah gara-gara jamane kesultanan kerawan tamu poroma sayekh saking tanah Arab, Sing akhirnya kok lek ngendikan buri ne pake o o niku, Akhirnya jawaneku kula karo jawanek sampean, lewi jawanan kula lo, Dadak ngecenok kiplik barangan, Halo, assalamualaikum, Kiplik, sewi sayap-sayap <laughs> cecak duwe sewiwi lah kok empami sing duwe sewiwi nopo lemu tahu lemu de <laughs> cara meiki lemot nek gen kulong ngagge kolku -kol bro lemu denekku Nganggene kol-kol Bro. Lah cecak niku ra duwe sewiwi. lo kok pakanane kuwi sing duwe sewiwi. Cecak ra iso mabur, lapangane kok sing isem bleber, Bu. Berarti kan saking percayaane karo rahmate Gusti Allah nganti cecak yo dijata rezeki kok karo Gusti Allah. Jangankan cecak tengu-tengu tau tengu enggak? Sami. Tengu ya tengu. Berarti <tuk> <tuk> Cilacap ngerti tengu. Duki tengene kebun. dalem ya pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Mbok wonten sing dereng pirsa tengu, tak paringi pirsa. Tenguke sedulure kami tetep adine kemerki monacane mrutu. Komplit. Saknasabe tengu aku yo apal. Lho cilacap ngerti tengu kebun dalam pirsa tengu berarti kan tengune akeh. Menawi tengune akeh berarti kan tengune manak duwe anak. Nek duwe anak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti ana tengu lanang ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang ana tengu wedok mungkin ana tengu gelem selingkuh. malah mungkin ya no ono tengu rondo karo tengu dudo ya kan kita nggak tahu dunia pertemuan pating selempet nang kele pating selempet nang kele kok ambekan ambekan berarti kan tandanya urep naik urep berarti mangan naik mangan berarti dia rezeki ya Allah nanti tengu pating selempet nang kele orang keliwatan dijatah rizki teng gusti mos nembe diparingi sakit kok kepingin bunuh diri berarti kalah karo teng kalah karo tengu nek wong kok kepingin bunuh diri alasane mati bermartabat enggak masuk akal lebih jalan logika ne piyai kebun dalem menawi teng kebon dalem kok nembe ditilar sedo maka kita ahli waris sing tesis jumenang wontenaken kenduri slametan cara cilacat saur tanah cara mriki What? Tana. Ngesur Ngesur tanah Oh Nek genter kula niku ngesur geni Nduk ke disorna geni Berarti Dalam suka, suka, ke okay. suka, ke okay. uh. Aku kudu belajar karo bojoku sing tukang nyuguke barang niku. <Syukur> Teng Cilacap mboten wonten basa bo -so suguke. Bojone kula wong Temanggung tukang ke masugi ngono kuwi. Wajib pikirane ronorono njenengan sallallahi Nabi Muhammad. Suguke. lah sugok apa nek sunggokong beda eh ya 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 sugok ke lah teng mereka sahur tanah apa ini ngesur tanah teng daerah pantura brebes tegal pemalang pekalongan mereka nyebutnya buka tanah tutup tanah menawi teng daerah pati demak kudus teng mereka belah bumi nek sing nyebut bedah ana sing belah bedah belah bumi cor Cilacap sahur tanah cor kebun dalam je nganti ngesur <tutun> boten ngeuguguke tanah boten ye. ngesur tanahbu serus Niki an kajji badhe selonjoran non botten apanapon empun <tutun> mm sepuh dalam-dalam O ya Allah vokalisane wani kula ngerujak. Monggo monggo monggo. Ceramah kok karo ngerujak barengan. Monggo monggo anu niku sing dirujak nggih kopi. Nggih subhanallah, password-nya luwak wet koplak. Kopi <gulau> luwak wet kopi niku iklan niku jeneng ibu. Eh miki tekan apa dadi lali aku lah. Iya ngesur tanah nek tenggen kula saur tanah ngesur tanah niku damel slametan ya tawasul yasinan karo damel daharan tumpeng Sami Kali wonten sing diwastani ayam mingung Nggih Sami Ih madan-madani Nggih <tinyo> mboten damel tumpeng Tumpeng niku ku bunder ngan lancip pucu e. Ternyata bunder ngan niku ni ku minangkan menung sorip ni ngalam dunyoh. Dina-dina isine muter mubeng golek maisha, kerja, golek ngilmu, golek sandang pangan, aktivitas rawung teng masyarakat digambaraken bundere tumpeng teng ngandhap. Ning senajan dina-dina muter golek maisha kerja aktivitas, ternyata satu titik pusate pucuke ngadep langit golek ridane Gusti. Mula jodone ayam ingkung, ayam ing kung nek koyo ayam sing sikile diteku Mereka yang ya mingkunge sikile ditekuk apa selonjor? Oh, ditekuk, mbok selonjor bilih semuten. Eh, selonjor mboten napa-napa jenengane saya mingkung. Kaya mingkung kok gedene samono. Ah marem niku lipupune tok marem kena nggo seminggu. Tenapa napa ora sah ditekuk konjenengane saya mingkung. Ternyata ayam ingkung sikile diteku niku gambaraken seluruh makhluk urip ning alam dunya kudu sujud karo Gusti. Mula niki dudu acarane wong Hindu, dudu acarane wong Buddha, tapi niki nganut saking ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, pilih ketika ditilar sedo maka ahli waris ngontenaken sedakoan. Namanya sedakoan niku kan bisa berbentuk apapun. Wong oh hari ini saat neki tumpengnya ya mingkungnya diganti mentahan tenggen kulo. Sami bah, g tenggen kulo sabo rame sing simple niku digantos mentahan. Tumpengnya datos was mentah, ayamnya datos super mi, rasa ayam bawang. <laughs> <guluk> Kecap gula kopi teh, leres niku. Lisa ingkang kan gelasan niku. Lok sami kalian gen kulo napa sah sah karena niku ngendikane Sayyidina Umar sing penting sodakwan maka ahli waris ngontenaken tenakan sodakwan bengi pertama geniku ngesur tanah sing talam kubur entuk kenikmatan nganti dino ketelu niki ngendikane Sayyidina Umar lajeng kita ngontenaken tenakan nelung dino sing talam kubur entuk kenikmatan nganti dino kepitu kita ngontenaken mitung dino sing talam kubur entuk kenikmatan nganti dino kepatang puluh memang lanjutane teng geratu nassi ini acara matang puluh nyatus Mendak mendakik mendak satu mendak dua nyembu sampai tiap tau ngantenaken acara haul, bukan acarane wong hindu buddha tapi bentuk birulwaliida ini bagus sih tiang sepuh bayangkan Mas Arif umpun boten nonten Lah kok soda ini kita sih dirosakan kali sing urip. Kan niki sing disebut mati bermartabat, orangnya sudah tidak ada tapi kemanfaatannya masih dirosakan karo sing isi urip. Niki sing disebut mati bermartabat, tepuk tangan dulu dong. keprok Berarti dadi wong NU bangga napa bangga? Dadi wong NU keren apa keren? Keren kita mematahkan prinsip orang-orang negara maju yang katanya baru diparingi ujian sakit kok kepingin bunuh diri ngaku mati bermartabat. Lebih bermartabat kita. Kenapa pokok kita ahli waris tesin dongak-dongak kakan karising ke alam barzah padan pun benten alam karena ternyata ngendikan Imam Al Ghazali sa enak enaknya malam adalah malam pertama tapi sa susah susai malam juga malam pertama apa maksudnya dengan Imam Al-Ghazali seenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar nang jero kamar aduh repot-repot ngaji karo wong jenganti iki <gif> kok pengantin anyar wis sebulan kok anyar ngeten ngeten beda rumah tangga beda ceritanya beda pengantin beda tirakatnya aku ora mungkin arep cerita masalah bab malam pertama kerja jenengan Nora Bu emang eman temen aku menjual suamiku <tik> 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 Ning ya berkai santri bu, berkai santri apa malih uh, santri dalam, kangkang -kang santri sing biasa akan punya ingetan. Uh, Nekik lo titi pesen. Oh goyone titi pesen. <laughs> Nombene kawengis titi pesen. <laughs> Kale mbak-mbak sing dereng payu rapi. Untung-untung oh, beriki? <tik> Vokalise ya Allah Aku is payu rapi konjeng dengan dereng ya amat. Seneng ya jebule anggar. Ano moyo karo wong durung rapi. Aku saikis ngerasa. Kis. <laughs> oh sakit sebentar. niki mula-mula resep. Hahaha. <laughs> Sing Dering, Pak Yorabi, Mas Mas Joko, Mbak Mbak Prawan, Prawan Nom, Prawan Tuong, Atau pengantin lawas, pengantin bodol, Bodolan pengantin, Pengantin expired, pengantin kadaluarsa, Mireng-mireng, Pak Lura rasa nambah Pak Lura rasa nambah Oh rombongan brodoli subuh nga lo mboten klo sing ngarani lo Pak Senajan pengantin lawas ya anyre kaya dene pengantin anyar terus nane tetep kaya dene pengantin anyar justru dadi pengantin angsal seneng tapi mboten pareng seneng pengantenan ngon kuwi lurah nurholis salah manih nurkolik ya aku kan beneran orang milu nyoblos orang ngerti aku selalu ala Nabi Muhammad ternyata malam ijab kobul adalah malam tidak tertolaknya doa bagi pengantin kakung karo pengantin putri gua lagi mandi mandi nih lagi ampuh ampuh eh upas soale malam ijab kobul niku Dongane lagi makbul banget nganten lanang nganten wedok. Mula mumpung lagi makbul kobul tidak tertolak doanya, maka digunakan untuk menghidupkan malam itu dengan cara eling karo pangeran. Rasa kesusu. Ngasih ono dino barang Soale Nek eling karo pangeran kan kata cara nih Dengan cara salat taubat salat hajat, salat tahajud, lanjut mujahadah. Ya ora kesuwen lurae. Heeh. Aku ngerti nggih. Berarti sesuk, eh sesuk, mbiyen Pak Lurah pas lagi dadi nganten anyar, anu rasa sabaran. Nggih. menawi model Pak Lurah Nur lek ngendikan pas malam pertama andai engkau jadi bunga aku jadi kumbangnya tak kentup tak kentup <tik> kali Mbah Haji Munifuddin nek pengantin lawas niku langkung angles lek ngerayu mboten kados Lurah Nur ngerayu nih Sumpahmu seliramu sekar maladi, Aku kumbang ngidam sari, Gelendung subahanaumu, Mulaku rencana ngesuk cita-cita, Nerap duet karamara sepuhku, Tekke haju Usman Rido ngasto wayang aku tak nyindhen bojoku sing ngendangi Allahu akbar ala Nabi Muhammad Bojoku bojoku krungu apa apunten ingkang kathah cilacap niku ra dikasar Bu Nawi piyayi mriki kan ra dialus ngucap bojone kula nggih rencang kakunging kula Nawi teng Jogja nggih kakunging kula nek teng Cilacap bojone kula kaget melih kula teng Tegal Kula du Tegal, bojone kula memang 40 jitina setra icap kapul nderek-nderekaken kula ngaos. Lebar niku nggih bali malih tang pesantren. Lah ketika kula kali bojone kula wangsul ngaos, tak buka jendelane, bojoke kula ketok. Lah, ana ibu-ibu jawab ngene, "Oh, iki lonangane." <laughs> Tadinya pertama kula kaget balang pun sering wis ora lah. Tapi bareng kelung lanangane kok aku kaya rasane bebek ngoten iku ta. Kok kaya dora ono lanangane barang, wis rapa ples sesuk bojoku tak pasangi sawangan sekalian. Ora <laughs> apa-apa. Sehingga niki tekan apa dadi lale lah. Mawi Oh iya. Yeah. Penganten anyar. <laughs> malam pertama niku adalah malam di mana tidak tertolaknya doa mulo dimanfaatakan kangge eling karo gusti allah lah kan wis halal mumpuni iya wis halal langsung diseruduk pun pun halal tapi nikah niku kan bukan nguber tapi ngatur nafsu nah isi mending nek mung sewengi pikantuk dawuh mung tok ono santri pikantuk dawuh supaya menghidupkan malam ijab kobul sampai Patang puluh jidino guys Karaten-karaten Yura Ngumpung patang puluh jidino Yoi si kuat nih kubu Untung bojone nekulah Mikan tukdapu Mungsawengi tok Orang nanti patang puluh jidino no, aku cita-citanya Nak esawalah soale Lah nggih, cita-citane kula anake 11 seso tak titip-titipke teng pesantren teng Sidogiri teng Lerboyo, teng Ploso titipaken teng Tegalrejo titipaken Pak Khasus Kali Beber, teng Nawawi Imberjan mriko rencanane kula kados niku anake 11 ben seso ketikaku wis ora ana gari anak-anak sing dongak-dongake kula, upamane seso kaku wis ora payu ceramah anak sing, sing podho neruske ngaji rencanane kula kados niku. Tapi nek anake 11 kaya-kayane bojoku ra kok berkatokan ya Buya. Keronga borabu cukup. Sa enak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sa susah-susai malam adalah malam pertama kata Imam al ghazali Malam pertama nih sinten sing susah. Ma'it jero kuburan. Bayangkan paling ageng kuburan niku yo dua kali satu meter lah bu. Lah kok peteng berdetorakarukaran bingar pertakonan kerosopo. Gak punya sahabat, gak punya teman maka kenapa po kula panjenas doyo ahli waris ken sami kirim dungo, maringi pepadang karo sing alam barzah sebab ternyata ya namanya mati akan disesuaikan dengan kebiasaannya maka sesuai dengan perjuangannya kalau kalo wingi rame nih pas lagi Ramadan si biasanya sholat jamaah saya pas lagi sujud salat jamaah si biasanya tak darus Quran saya pas lagi moco Quran sing biasanya dikir dipundutnya ya karo dikir sing kebiasaannya judi dir mati pun pas lagi ngerumus togel himin, tapi sing biasanya dikir di pundut tekerah dikir sing senang moco solawat di pundut tekerah moco solawat sing senang poso sunah di karo lagi moco poso sunah sing biasanya ceramah yo mati nih karo mati nih karo ceramah Yo apik sih. Tapi kan eman-eman amplopnya durung tak tampani. Nek <tik> pun wayahe sedo. Fa jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko ditimongso ajaling menungso, ka iso diundur, ka iso dicokno senajan namung sesaat, pati takone gak disangka-sangka gak dinyono-nyono. Pisah panjenengan duluan mumpuni keri bisa oh, atau kula keri njenengan duluan monggo nek wis tak walik miki aja sira tanga, tangan Surupati oh. goneng lirik malaikat. Masya Allah setia sami jumeneng adek Masih ada? mbah ada? Masih ada? Masih Putra Masih ada? Masih kepenak sangat ada? lagi mikir nih Nama beliau niku nopo waktu sugeng tengah alam dunia. Kok iso sing rabu kata katus niki bukan karena mumpuninya nih. Nono saya pengapun teningkang kata. Walaupun lagi viral viral yang mumpuni, sak terkenal terkenal yang mumpuni. Kalau saya bul baitnya yang punya rumah niku ngapun ten. Kelakuan nih buatan saya tetap jamai niku buatan mungkin kata. Kalau niku pun lampai bolak balik deh. Pernah kulo satu ketika duki teng lokasi ya Allah. sing ngawas niku mung kursi kursi dok saestu nih sepindah karena hujan yang kedua ngapun ngapunten senajan udah nana nah, nek sing hajat nih lek serabung gaul teng masyarakat saya sing rawon tetap ngapa? apa malah sing diundang mumpuni loh lah <lalu> wis diundang ke mumpuni buatan lagi jawa udan kok sing mukur mung kursi kosong ternyata barang kalau tanglet jebule sing kagungan hajat sing kagungan dalam nih berengkunung Ya sembarang buatan. Tanggane hajatan yara kondangan. Ono kerja bakti yara melu. Ono kumpul-kumpul yasinan ragelam penandere. Lah enggak nih pak. Wa, walaupun anggap kiai terkenal, tetap zaman ku adalah satu ngamaliyah sing kagungan hajat. Sebab in ah santum ah santum li angfu fusikum. Ung nandur mesti ngunduh. Nandur ape yo panene. Aku direwangi. ngucap apik, ya belit, aku pindah ring pojok merikilu <tik> ulang, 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 ulang jawabnya, ya, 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 ya ulang, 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 <tik> in ah santum, ah santum li angfusikum wong nandur apik, ya panene sing nandur olo, ojo ngaraparapane nape wong sing nandur apik, mon kadang-kadang panene gimbo ten? Nandur nandur pantu nandur kopi utawi sanan nandur eh wis dirapuk dilemeni dileni banyu disirami disemprot mun kadang-kadang mesti digrumut aku direwangi ngucap rentok, be pelit ulang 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 ulang, ulang, ulang <tis Endgame> wis dirapuk dilemeni dileni banyu disemprot kadang-kadang mesti -kadang digrumut wer dipanganti diserang manuk oh. ya Allah kader manuk tok yen jenengan ki pikirane rono-rono iki -rono. lagi cerita manuk sing ono matane emang <tik> ono mare dhewe salah pahaman Manuk sing ana matane. Oh ya Allah sekedap ana sing awe-awe kalikula. kula niku ki gambare sinten? Ya Allah gambare mumpuni ya. Allah Mbah Putri niku sing mentul-mentul bandone ing gambar Ya Allah Mbak niku pun 10. Teh sing agem bandhone gambare kula. Niku bandone regine pinten iku? 15.000 subuhan Allah. Kipas regine pinten? Ya Allah, jebule cilik mrenges didol ra iku yo payu ta, Bu? 15.000an ya. <tik> <tik> Sajane niku sing damel kipas, damel bandon niku yo garing izin kalih kula. tak dipikir-pikir niku jane ya rejekin rada subhat niku. <tik> Saleh durung izin karo sing dhewe <laughs> Ngapunten nek kula kali awake kula dhewe ngucap rai ne kula niku ora kasar. Justru niku muktaddal hal muktaddal makom. menempatkan sesuatu sesuai porsinya dan menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Kula tapi nek teng awake kula dhewe ngucap rai ne kula ora kasar. Sing kasar ki raimu. <gulis> Conto niki rasa tersinggung. <gayu> Mboten masalah nggih, sakniki zamane zaman model ngaten. Cekhususene iku nek selawatan-selawatan kan ngiwil-ngiwilke benderol Bu. Jarine mengungkapkan rasa cinta dengan berbagai macam cara, terserah ndak masalah, monggo. Cuma ngangge adab to, aja suladab. Nek raine kula ndak masalah. Rodo mending kuwi ditaktikno bandho ning dhuwur sirah mustakane panjenengan. Tapi ngapunten nggih, nek bendera-bendera kan biasane gambare para masayih, kados Syekhona, Mbah Maimun Subir, Habib Syekhabibitin. Nek masalah, cuma kan nek wambone rapat patut kan berarti dikelun, dilempi to, Bu. Lah nek mbeto niku ya kepripun, nek masang sampai nun sewune sing nggih uh, gendera niku wau jebule Peringat kadang-kadang Bu. Cak-cak ini. Peringat penyolong ini. Kiki... Piye itu. <laughs> Ulang apa nanti, Teng tegal reja ini, salah satu, Nggak santri, Saking cintane kali Mbak Hudori, Kalian para masyayih, Ahlul Bait, Nggak niku didamel kaos. Gambarin ini teng kaos, Bu. Langsung teng pengurus niku ku, Sentak yang langsung diganti, Dan disimpan kemauan. ndak boleh diagem. Kenapa? Yo ya namanya tiang nyuci baju kan kadang-kadang disikat, didokok teng lantai kamar mandi, gitu. Malah kadang zaman sengen kadang nyuci niku eh tes yang sing tidak tidak. Loh, sing niate Arab mulia ke para masyayikh, samaren niku malah ada adab. Ramilo, yang golek rezeki silahkan monggo, tapi yo, maupun nah, tanding kang atus nyablon dan lain sebagainya apa gambar-gambar para masaih mending niku didamel foto pigura dokok teng ruang tamu napa dene teng kamar nggih ngala barokah klesane malaikat kunjur rawuh tenggene daleme panjenengan wasilah lantaran para piyayi alim tenggene daleme panjenengan maka alhamdulillah dinten menika pun jam campinten iki jam pinten jam kali, ya Allah. Gak pernah, buat mata ini picek ya, Bu, ya. Takut ini bener benar Bu, ya. Gak pusing nanti nanya, sampein ke. Siti Eva ngero nanti nanya, bulan madu saya setubu. Aku ki rencanane anu uh, bojone lo, ini kan putune bos mbakku. Lo rencanane ini, gue ngesok bulan madu jalan-jalan kalau didulangi mbakku, ngaten ini, gue Bu. tak tanglet sajane soto niku raose napa ta Pak Mbako pait wah aku percaya jarene lagu jatuh cinta ta kucing rasa coklat kaya kayane mbako mung semriwing tok ngaten niku raose ya Allah Mbah Margiyatun Mbakci Anam Munifudin niki insyaallah pun cekap niki ana pancen tambah do tambah alot kancene nek ngobrol. Cimune puding, ngaci mune puding. <tik> <tik> lho, kula wingi jam kalih lho, Mbah, mune puding. Lah pun jam sekawan kirang seperempat niku. Dalem oh tambahi sampe rong jam. Sik kula tak ijin ngarep bojone kula. Saniki pun wonten pawangi niki kula, Bu. Sale kala wingi ke kula pun matur kalih bojone kula lan pangapunten ingkang kathah. Uh, kata masyarakat yang mempertanyakan kok bojone mumpune sih mengintili <silence> uh, cara mereka mengikuti apa? <silence> ngintil kan tapi bahasa Indonesia ini mengintili dino <silence> <silence> dino kok kalian mump mengintili mumpuni oh pernah ada sembarangan Nek wis dadi janjine bojone kula, kakunge kula niku nderekaken ngaos niku setelah icap kawandosa setunggal dinten kemawon. Niki pun perjanjian kala wingi dalem sawanteng lungge yai tenggene Allahu Allahu yarhamh yai Nawawi dalem kepangge kali punyai-punyai ngendikan ngeten. Mumpuni aku titip fitrah makranya setekon bumbunan aku. <laughs> bergetar kula gemeter sampe di ngendi kareng aku yo batin apa ora kwalik iki kudune kan aku sing dititip ke Pitra <laughs> bojone kula jenenge Pitra Mas Pitra ampun matur kali kula mumpuni Mas Pitra badhe nderekke sampean cek ombak piye rasane dina ning perjalanan ngaji nggih raose kados nika ba, Mbah mayai yo diciwiti Sapa mau jiwit, aku tak isi kemutan, aku mau. Saistu, ke pegel banget, duki sepri kita isi keraus, nih, gila. Sik mwetekan ngomah bocahku kaya nili-i. nili, -i. nili -i lengan. Jiwit seru banget, ngemeriki, ya Allah, kok karo muntir, ke? Aku batin ki gemes apa dendam karo aku? Ih, tanganeku, loh, nih, Bocak-bocak, nih, Bocak nih bekas kuku, nih. Kuku, ibu-ibu, gua. Nah niki tangane kula bekas cakaran sedanten niki. Niki wingi dereng dangu tang kudus nembe mantu, mantun nembe garing niki. Lah nembe garing mantun sini niku kecoes mriki niki. Aku yo kadang yo batin, ki muslimat ta apa trio macan ngono ki ta. Sajane aku yo weruh wong sing nyakar kuwi mau. Niate salaman, tapi mung sak grawel gerawela kene malah nyatek. Mboten namung kulitnya sak daginge niki, Jero niki enggak ilang-ilang bekas e, Bu. Sampai aku mati karo bojone kula, Mas, kula kecakar melih eh bojone kula lek nglethek ngene ora apa-apa, Dik. Sesuk ning akhirat kanggo saksi. Insyaallah niku sing kecakar tangane, tangane dhesik sing mlebu swarga. Aku batin, nek tangane dhesik apa cangkemku keri. Menang-menang bojoku pinter nglawak. Cuma ya aku mba tulung ya bapak-bapak, Kalo titi pesen sangat kali jenengan, Nek garwanin jenak badan direk ngaos tulung kuku ne podo diketokin disi, ah. Jadi ketika nek lagi nyatek, Pintar capek, balik tenggu lo, Tapi yang kok kabar, Mumpuni dan jama capek <laughs> Kan ya repot mene, Mulau-mulau, Akhirnya matur kali mba Nyai, Mba Nyai, Dalam genamu direk sinau, Direk belajar ngawas teng masyarakat, Iya aku ngerti, Insya Allah aku ya karo anak-anakku kabeh seneng sampean metu-metu neng masyarakat. Walaupun saya kinjenan pun payu rabi ya tetep sampean ceramah ning masyarakat. Tapi fitrohku lagi fikmah neng pesantrenku kene. Jadi ya setelah patang pulut citi no kudu underek ngaji maneh neng gonembah kudori kene. Soalnya apa santri ya kudu langgang ngaji. Gus muafik ngendikan, ahlu lebahit ngendikan. senajan sampean mumpuni ya tetep bojone njenengan kudu duwe kotakan, ra cilik-cilekan ya kudu duwe lare ken ngerencangi ngaji ngomah. omah. Akhire terus mikir, kula sowan dinten Kamis sonten. Lah malam nganti tekan jam subuh, akhirnya nganti ra kober aku malam Jemuwah kuwi. Rako bryasinan. Kula kare bojaku kar ndeleng kamar kare mikir piye ya. Nembe 40 cidina bareng kaya pisah ngene iki ya Allah. Wis cita-citane anake 17. Tapi menawi impun tekantuk dawuh kula nggih, pun mboten ngganggu lan kula mboten cawe-cawe. Kula malah justru nderekaken rencang kagunge kula nderek ngaos nggih, kula na belajar dados tanggane njenengan. saya ki temanggung mereka rada cerdak ngono kuwi ning sesuai perjanjian Pak kaji Munifudin nek mbiyen kan anu itungane cilacap tekan rene kuyonan kiai no sesuai perjanjian Mbak kaji Markiatun ki aja temanggung mriki yo cedhak Iyo dijlaporke karo mertuaku. Senen iki aku karo marasa bapakku. Niki ngapunten ingkang kathah saking mriki Klatesi Pirotang Kendal. Ceramah kula paling sekedap niku cuman satu jam setengah. Lah niki pun jam sekawan kirang gangsal menit sing gangsal menit niku kantung doa ah, mbah Kyai Muningudin. Niki lek engge iki nyun ikhlase. Monggo amplopis subhat malah repot niki amplop isinya yo halal kuyonan meleh inilah kami keluarga besar saking Mbak Haji kalian ibu Acah Margiatun beliau kepingine pengajian iki sing rodok seneng kersane mboten kepikiran kali almarhum nek panjenan seneng bingah lek ngibadah kali seneng almarhum taala lampar sang nderek pinga pramila nuh kresek padha nyang endi doa pengumuman pengumuman dari akhirat Barang siapa berangkat ngaji Belum dipimpin doa gugupan Bali Maka suaminya nikah lagi Sing wis kadung cuma nengah dekarom laku ucap, Lah orang apa-apa balik disik Aku rondong Hahaha Ampun kula ndurungin. Aja samangke kula saning kang kathah mbayae amberkai pangestu dinten menika. Mugi-mugi Mudah takaji menikuti ibadah markiyaton, sak putra wayah, sak dhuriyah putra sedaya pun paringi sehat panjang yusa, gesang kan manfaat barokah, ditetepaken imane, ditetepaken islami ditambahi ihsane, pun paringi sehat panjang yusa, kulawarga ingkang mawaddah warahma mawada sakinah, ingkang ahlul ibadah, kulawarga ingkang ahlul jannah. Mukhasan Yusofus Nalek Timah, Sumber Pembelajaran Kitab Barat Jamaah. Halo dua menit non sekedap kalau panjang sami hormat doa ingkang sak mangkit dipun imami kalian romo kyai, saya kembalikan kepada mukosimul pembawa acara matur manun sangat romo yai mbah yai wulan pengasan dintan meniko matur sangat pak lurah kebun dalem bapak ibu kepala desa sekecamatan jambu yang kresor dari hadir Nger, memberikan support kalian keluarga besar baca cimunat putih saking kalau saya itu setoyo lepatnya kipang pun oh Oke, uh, beri adik ya Allah, matur banun sangat dari adik-adik. Sekedap nggih, Bu nggih. Kula tak ngasih penghormatan kali adik-adik sing luar biasa. Alhamdulillah. Jeng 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 jeng. Niki kaya kayane badhe maringi buket anu kondangane keri. Oh nggih matur banun sangat. Dari Mas siapa? Fata. Mas Fata. Dari Mbak siapa? Mbak Mbak Fani kali. Fani Vio kembar tapi kok yura mirip ke pirecil anjeng oh ibu eh ya Allah ke ngamaliain jenengan nopo ndak anak kembar aku rencananya anak sebelas ki matangnya ping nam ngono kita bu matang loro matang loro matang loro niatnya kados niku muka-muka pun berkai matur banon sangat ibu niki dalam tampi sota koi pun mugi-mugi manfaat lanam berkai kangge dalam amin Allahumma matur sangat mas Fata mbak Vina Vio Fani Vio Manuk beo manuk beo tani peyong Ternyata <terembandun> sangat tambah berkah Setelah penyakit pamuntan doa sahabat habis gitu ya gitu. Dua menit non sekedar, mari kita hikmat memainkan doa Setelah penyakit pampunan, sabi sapi doa, mogi-mogi panjang pulang dengan tidak ada halangan satu apa Sakit kepanggi maliwantan, sanis majelis, amin allahumma Usikwa Allah. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh